ning endi nggon tunggale bete-bete pengin ketemu senadyan atot aparandi menguruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinandal atiku otomatis nelesi ipiku yen pancene ora tresno mbak yo kandha kandha sing prasaja aku ora bakal ngandeli kaya ngene lelakonku biyen ngapa aku dadak ketemu yen pancen mbok tinggalake gawe kelo ati saklawase Monggo masuk guys kepareng.